tak sengaja lewat depan rumahmu. Jan, penake ngerjani wong iki. Ya aja lah ndelok toleransine wong aku iki piye lah anggere enek wong buta. Lah, angkat lah, jajal ngerjani. Bawaan. Nganggo iki dikit lah. Model oksis iki. Baik iki. Wis. Iki ketok kelas. Dewi. Minggir. Kok jelane mbah main nang-nang. Kok minggir, Pak? Peh. Kelas tenan yo wong kae yo. Heeh, persis neni. Iya, Kelas aku. kelas tenan. Weh, minggir. Ngawur. Lah ngopo? Ku wong ngene aku. Mosok Nyasar. sake. Kabur. Weh, Apa? mesakne tenan yo wong buta kae mau. Oh ya. Dipancal-pancal lho karo wong kae. Apa iya to? Dan wong ora gadeg tenan kae mau iki mancali wong kaya ngono to. Setulungi wae yo ya. Hop, weh. Sabar. Loh, peh, asem ane. Kudu wong buta kae mupo lah. Kena kerjani meneh kan. Kayak cah kayak mau kayak. Heeh. Ngerjani aduh mau. Wis, oh kerjani lelek, aku ide. Wis to. Oh, anu ning di mau ide. Oh, bre. Cepet. Wis arep penai. Selawonge tekan kene cepet. Ayo cepet. Sabar. Aku delik ning kene iki. Kowe cepet. Lah, balik lah. Sore. Dewe, boleh. Ning duit iki. Sok iki. Sing ayo. Belum. Kethek ta we. Berarti udu wong buta kowe yo. Ngapusi kowe ya. Kusinya duit. Duit Makanya iki, kerja. Makanya kerja iki. Duit iki. Boleh. Jan. Oh, telok arep untuk duit ra iso. Aku nang ndi. Oh iki.